Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah nyampe Masjid Rembang, Bos. Rombongan kita nyampe Rembang. Ini kini ditek. Ini kini di. Ini kini bukit kini desa Bulu. Bulu. Masa Bulu? Bulu tapi Rembang. Ayo Rembang. Istirahat di masjid. Rembang. Naik lagi, Bos. Ini Pak Jenggot, Pak Jenggot, Pak Jenggot. Mampir di Alfamart. Teman. Ki sekon iki. Ijin Pati. Yo Pati. Loro ya mesti. Ceritane iki wis teko gabus, lur gabus. Gempol Sari, Pati. Iki ceritane sik istirahat neng Alfamart. Bocah-bocah sik padha golek jajan. Piye-piye keluarga Sakrip ora mbok jak keluarga besar Sakrip? Sakrip yang ikut satu orang. Satu orang. Akhir akhir sih dijauh keluarga Kartawongso. Woso, keluarga Kartawongso tak sih dijauh. Ulek-ulek orang Kartawongso. Yo. Keluarga Sakrip itu keluarga besar ya sana ya. Yo, keluarga besar toh keluarga di. Sebulan rola Kartawongso. Dah bilo. Mana kak? Kak gelem ngaturinya apa tuh yang jung kamu? Kak diatur ya? Dirahasiakne. Kira-kira kare pirang kilo, Bang? 5 kilo ya. Oke, Bos. Tunggu keseruane nak wis teko nggone mantene. Gempol Sari. Gula ya mak tuku-tuku eh.
tunggal amplop kan. Di mubung rono-rono. Kari-kari piye jawabane? Boleh open ta? Aku juga. Sapa sing muni aku duwe bayar no? Pokoke anggere model ngene iki. Gulune cilik ngene iki ngene ya. Halo sayang. Halo brother, iki critane wis tekan gone mase, gone mase. Mase manten, mase manten ya letaknya di Pati juga. Iki podo di bos critane. Istirahat dulu karena nanti temune jam berapa, Dik? Oh. Hah? 10 apa 11 temu. Halo guys. Ini salah satu kakaknya juga. Pokoknya ketemunya jam 11 ya. Berarti iki neng kene ceritane bodo adus, bos. Adus, leren, terus ngopi, yang sing ngopi. Anak sing rebahan juga. Itu ceritane iki bodo dandan kabeh. Engko paling mungkin bentar lagi langsung neng rumah temanten nih tapi di sana di ngerti di sana weh Duono Karangwono Karangwono tambah Romo ya. Oke bos, pokoknya tunggu kesurane. Nah aku wes tekan goni manten nih. Oke nge mbak sangoni piro nih adimu arpe mbak sangoni dungo apa mbak sangoni dungo gua masak mulai ya gak ninggali apa-apa ninggalin rahasia. Rahasia ya. Nyapa kudu rahasia. Enggak perlu itu. Enggak perlu dicontoh namanya. Ki sitok ya wis padha dolan HP nunggu giliran mandi. Mandi. Ki cek wong sedok tok wis nang jero iki. Ngono to, Dok. Tapi iki satus burung to? Menteni ning nggon jagalan iki. Oh, getenan ya. Iya. Wingi wis atus, Dok. Wis. Wis ya. Ayah satu suruh. Gum ya. Sing gilap soalnya. Mega. Wis. Sudah mandi? Wis, gitu ceritane. Oh, nonton toh. Ini namanya Pak Dirjo. Pak Dirjo. Pak Dirjo dolan apa, Pak Dirjo? Kerja, Pak. Oh, kerja. Iya. Oh, kerjamu ngono tok ya, lihat aplikasi ngono tok bayaran ya? Bayaran. Ngirim dokumen. Kita intip. Lha kenten apa to jampir budal mengko? Lah, jam 10. Jam 10. Temune jampir apa temune? 11. Terus sampe dhe rencana budale jam pira? 10. Kok kene, 10:30 ya? Lah, Cek pira jarake adohe, Cek? Pirang jam meneh? Setengah jam aja dikres, engko. Iki critane cek nunggu. Ingkang gedah rumah jagal jenengan, Mas? Nggih. Mboten. Gone Om. Oh, gone Om, gone Om. Biasane bendinten anu nggih, apa meragat nggih? Meragat teng nggih, setunggal pas maleman niko nikale. Oh pas malam Idul Fitri niko. Idul Fitri nggih, motong kale. Nggih, hari biasa nggih tunggal. Oh, nggih. Tunggal niku satu hari telas. Pasare pundi niki pasare? Pasare nggih Gabus karo Tambak Rama. Oh, di full teng Gabus, pasar Gabus karo Tambak Rama. Karo Tambak Rama. Jajale namung tunggal niki tok. Nggih, niki wonten kathah niki, wonten 3. Oh, wonten 3. Oh, ngoten. Itu sebenarnya rame kan beriki. Tapi sapi ini nih gue dadak tumbas nopo gini piambak. Ada sapi tumbas. Biasanya nih bakul. Oh bakul langsung di store beriki. Gini brother, aku mau neng tem
empate KKE iku sing apa dadi nganten kuwi ternyata sebelah ngono tempat penyembelian sapi nggih Mas, jagal nggih jagal. Sapi. Katanya setiap hari itu anu menyembelih, Bos. Selalu habis. Wah. Orang Pati berarti panganannya daging terus ya. Itu potongane daging sedoyo. Jadi cedak iki Mas kalih iwak laut niku. Caket. Pae mriki pae nggih. Ini bersaing ya? Satu jam biasanya. Tapi tenggabus ini kok nggih wonten anu ingkang jualan apa ikan laut ngoten. Ada. Oh, ada nggih. Bersaing laut. Terus kadang itu ada. Oh, nggih. Baik ikan laut ada di gabus ada. Itu bos ceritane iki sementara iki mampir ning gone Mas karo sing duwe gawe kuwi. Lah engko rencanane dirine jam 11 temune bos. Lah engko iku kok kene setare jam 9:30. Nggih, ngaten mawon mantep bangun nggih. Nggih, Mas. Oke, brother, wis ngono ae vlogku hari ini tentang keserone aku neng Pati, apa iki ceritane aku ngiring-ngiring tanggoku, Bos, neng Pati karena oleh Pati. Ini sing cah nggonku ki lanang ya masih apa kerabat, terus sing Pati ini cewek. Wis ngono wae vlog hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.